Cangake alis iki cengkok sinden kemukus terus tresno sesidaman enak ngomong ya Mbak sing tengah iki. Yang mana ini? Ya Mbak, ya tahu Mbak. Ya Mbak. Oke. Iki aku milih iki kok. Oh iya. Pilih. Anu entekno. Luwe becik dilatono. Nggih. Dilatih ayo aja dipateni. Luwe becik patenono timbang pisahan tiang-tiang selesnya wangi samudono marang kula marang darang olahan babutra liwat saking kalesno tutupan kandang rasane hatiku jangan wes lingsar yoswaku aku isih mampu lateni solatku mongko kowe bocah gunung senadyan bocah gunung makan mau ngarepi Piye kon rapi wong. Zaman saiki iki dalang metu jedul pirantine iki renek sing elek. Saneng-eneng apik kabeh. Gamelan kok wayang. Nek aku zaman ning pasaran kae piye? Kowe ndelok karo Suryanto kae. Walah. Tarewangi nyepe daun tel saka Solo lho, Mas. Abang Bayi wah lakone Delok karo Suryanto ngepi tontel saka Solo iki Mataran iki Kuntrengan. Tenan kuwi. Lakone anggota duta. Song-song Tunggul Naga. Seling aku sindene Mbak Lani. Wah. Terus anu beskapul bil babu. Terus sing ngendang dadi besur ya. Ngatet kon jaba barang kok. Apik tenan. Jaman semono kok tenan, Man. Aku somong bola bali. Mayang ki penak ki jaman biyen ki konvensional tur ora enek jejak digital. Penak aku biyen njo lakon telu kan dindi. Tenan kuwi. Lah wong pathokane ya gur mayar kok aku jejer terus suara Data Pitana terus arep ngandi budalan terus petuk perang gagal penak banget. Penak biyen. Iya. Saya ganti peradaban Mas ya sabar ya. Saya wis campur bawur karo entertain kaya ngene. Mitekno zamane wis ngono arep piye. Mula penak aku dadi dalang segala medan ngono ae. Kon ngene gelem kok ngene ayo wis ayo. Lah wong aku ki mayang ki sajeke ora tau maca, lah aku mayang ning Malang Gaten. Lah kon lakone iki medhot ki nggo niki mengke lakone anu Banjaran Kokorosana. Mudhar iki aku. Wis bareng tak waca ki aku ki sajeke ora tau maca. Nang bola-bali ki ya wis. Kuwi perlu keahlian khusus. Iya. Saya meneh aku ki Mas. Saya tuwa tur ora tau nganggo lampu ngono ya ora tau. Iki wong gaya improvisasinya harus itu. Harus ndak bisa kok listriknya mati meneng. Bareng kakean maca ki dingklo, munggah neh, dingklo, ndang. Lah kok mulih ki vertigo. Mergo dalang kuwi nek pinuju mayang kuwi wajah wayang adalah milik dalang.